Mbak Astu sing ginuk-ginuk dulur wedokku. Iki sajae kok merengut. Ayo Nduk Angel, jumeneng wonten ing dalu nika. Yo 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 yo. Hae. Ha ho. Oh oh. Ayo yo ha oh. Tos. Hey hey. Ho ho. Lo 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 li. Hey. Alhamdulillahirabbil alamin. Selamat malam Mbak Astu. Wilujeng dalu Mas Sutre. Kowe ndak kangen karo aku to ngene iki. Ora belas. Oh, alhamdulillah. Tapi sampean kita impi-impi bendino aku tanggal 12 22 iki petuk sampean karo Nduk Angel. Lah iya. Alhamdulillah. Udakara 5 tahun ra ketemu. Udakara 5 tahun. Nggih, wonten ing dalu punika wonten dalipun Bapak Wagirah Mbak Dalu. Iki nggih alhamdulillah iki tamune ketawise nggih Banyu Mili lan ugi penontone pedagange ana ing wengi iki mau jan tumplek-blek. Tumplek blek. Ning jero ki nganti umpel-umpelan lho Mas ora sedeng. Ndak sedeng iki mau ngene critane Mbak. Mbak Astu. Iki panjenengan Bapak Wagirah menika ngramahaken kang putranipun utawi pernikahan putranipun ingkang kepareng. Heeh, ingkang nomor kalih nggih. Iki Mas Samsudin. Oh, Mas Samsudin kalian Mbak Likana. Mbak Likana. Mbak Likana. Likana. Kang saking Jombang. Jombang ki adoh Mbak Astu. Oh, adoh Mas. Apa mau toko Trenggalek kene ngliwati Tulungagung sak ngalor. Tulungagung Kediri Kertosono Jombang. Ya ora wurung iki mau ya pake ngaturke dedonga. Iki mah aku tak dongake muga-muga anake loro. Ya cukur loro to. Pira? Ya 4 apa 5. 4, heeh. Ya karo mempersiapkan sing nang mburi iki Mbak Astu. Nggih langkung rumiyin niki ngaturke asung panglipur dumateng para penonton jan iki mau pih delan Nduk Angel YouTubere akeh iki mengke. Biasane dingi 7 saiki 37. Mas Sutre. Dalam sayangku. Sampeyan mau nampa nawala apa ora? Niki kula nampa nawala. Niki saking panjenenganipun Bapak sapa iki? Mbah Wagirah menika ingkang kagungan hajat. Ngersakaken lagu napa? Ilir-ilir Mas. Kranten iki bapane Putra Birawa kranten sing tanggal pinten menika kan sakit. Nggih, alhamdulillah nika bapak ingkang bajune ijo. Oh, ingkang ngagem rasukan ijem. Nggih. Pak Batar. Pak Batar. Heeh. Iki kranten wis sehat, ya iso nunggoni awake dhewe. Muga-muga Putra Birawa tetep jaya. Amin. Untuk malam hari ini ya iki mau. Menika minangka nadar lho. Heeh, nadar. Dadi engko wengi iki ya mangkah diaturke Mbak Astu, pilih mengke diaturke ilir-ilir rumiyin. Sak lajengipun tetembangan monggo kranten wonten wingking nggih dereng siap. Monggo Nduk Angel. Nggih niki nderekaken kanca-kanca amburadul DKK nggih. Halo Bos Dut, nggih. Iki jar-jaran karo kono to, Mas? Buka celuk Pak Ron. Ayo Mas iki bareng ya aja ngale. Ilir-ilir Nduk Angel. Nggih, Mbak. Monggo jenengan bukani riye. Suaraku kok ngene.
no.